Bateh udan karo angin banter nerjang 6 desa nang nggone Kabupaten Tuban. Puluhan gendeng, omah, sekolah karo musola ngalami rusak nemen. Petugas BPBD cek ngelakoni pendataan jumlah omah sing kena dampake karo eneke korban jiwa utawa babras-babras. Kaya sing ketok nok salah siji video amatir warga ngetokno angin banter karo udan sing ngenekno bangunan omah no wilayah sak panggon. Ketok warga panik karo ngusahakno nyelametno awake dhewe-dhewe nok panggon sing aman. Udan deres karo angin banter kedaden kira-kira jam 3 sore sing suwene kira-kira 20 menitan. Puluhan gending omahe warga wis korat-karit, malah sauntarane wis padha ceblok kabeh. Kondisi iki kaya sing dialami Lilik Saadah 45 tahun, warga desa Tegalagung, Kecamatan Semanding. Gendeng omahe ceblok kabeh merga kena angin banter. Lilik ngaku angin banter koyok kabut putih iki nyeruduk bangunan omahe. Ngerasa kuwatir, Lilik ngusahakno nyelametno awake no omahe tanggane. Jarene data BPBD Tuban, enek 6 desa sing kedampak. Sauntarane Desa Penambangan, Desa Bektiharjo, Desa Tegalagung, Desa Perugahan Wetan, Desa Semanding karo Desa Gedhongombo. Sakliyane gendeng omah, enek sak pirang-pirang gendeng sekolah karo musola yo melok rusak. Masih ngono gong diroi secara pasti kerugian sing dialami. Petugas BPBD ijek nglakoni pendataan pirang-pirang omah sing ngalami kerusakan. Siki Muhammad, CTV.